Modan syukur kowe syukur. Syukur kowe. Gareng mau sing njaluk duaku. Gareng iki yo sing paling tuwa yo kandhanane ngeyel tenan. Petruk, iki Petruk iki. Birunya cinta kita berdua. Na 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 na. Sopo sing iki? Iki Petruk. Iki Bagong, Pak. Iki wong truwek. Gleleng kabeh, ngeyil kabeh. Ditumpake kereta. Bagong bosok.